jumenengaken waranggana. Damel suka pari suka geguyonan sesarengan kalian kanca-kanca Astabrata wong suwe ora jamu. Sik, aku sing lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini loh. Dari Ponorogo? Ini loh. Yang mana? Ini. Yang ini. Wah, putra daerah. Nek ngono ya rada beda. Wis saka kana. Mangke katuran jumeneng nggih, Mbak nggih. Jumeneng saged ta? Oh iki. Iki piye? Ya, kecewa. Wong iki kok iso. Saking Ponorogo nggih? Iya. Diaturi jumeneng Lagi pisan iki petuk mula disikne. Sepote beda. Napa niku? Sagung para tamu kakung Sumawana Putri ing kelenggan dalu punika kepareng nderek hanggergengaken swasana lumantar Astabrata. Jengkaripun risangat mojo temanten kekalih yen Cinandra Panyayah Cantaka ingkang munya jroning balumbang kodhok ngorek. Ya. Dung. Masa enek manten lek diurbung kirik. Wong kudune cukuru kok. Jago. Sampean saking kono. Aku dari sini. Manten putri, sampean manten putri. Oh, nggih. Kowe manten kakus. Kakung. Manten jumbleng. Manten kakung. Kula MC mboten. MC harus. Kula tak MC nggih Mas Mandal. Ya. Tak MC ya nduk ya. Nggih. Mas Akbar. Ya, MC monggo. Wah, yane mangsa kala dumawaing kodrat. Pripun Mas Akbar sae nggih? Sae Mbak nggih. Sae. Piye Mas Mandal sae? Ya. Nalika semana ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyor alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti lila jaring para kina. Pripun Mas Akbar? Apik. Mbak pripun? Sae. Piye Mas Mandal? Ya. Nesu to care kuwi. Bola-balik takon. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsa netepi tata upacara daup. Mangga kepareng lon-lonan tumuju wonten ing sasana. Temanten putri ingkang ayu kados widodari, temanten kakung kenging kencing manis. Wis mari, Mas. Sing gagah ngene lho kok. Sing gagah kok ngene iki lho. Oh, mantene wedok pinyis. Manten wedok kinyis-kinyis. Ngene kok jarene Sampeyan sing bagus ngono lho Mas, sing gagah. Sing gagah. Gagah. Bengi iki kowe iki saingan karo Lin Mas Gianto ngono lho. Mesem sithik. Mesem. Nah, Mesemnya mah keberadaan karo mesem. Lah, untune rada dik kene. Lah. Mesem. Yo, bojoku Enak lagi, koyo ya. ngene iki piye? Lon-lonan denira lumaksana temanten sarimbit arsa netepi tata. Pripun Mas, pripun sae nggih? Sae. Ya. Tata upacara daup. Netepi adat widhi-widane ingkang sampun kepareng temanten kekalih ingkang sami picekipun. Aduh. Temu kok bablas iki lho. Wong temu kok salipan simpangan iki lho. Piye? Ayo gapyuk rinangkul ki lempit-kempit to, ya ta Mas? Leres. Ana lho saka kono. Wah, goblok ora umum. Nuwun sewu. Damel sawatan nggih. Sawatan. Tradisi Mengke kudu komplit dijangkepi. tradisi sawatan. Tradisi. Mengke nek saged pasne matane. Mata. Lah niku mboten beto. Ora sah. beto. Pasne matane ya, Nduk ya. Nggih. Para banter ae Nduk ora apa-apa. Banter. Nggih. Lon-lonan denira lumaksana temanten. Pripun Mas? Sae nggih. Sae. Sarimbit arsa netepi upacara daud tempuk ing catur nitra handayan ana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabalakan tendang. Sabar. Kowe iso mantene tawur lho. Lah jare mripate wau. Manten wedok mata nih. Lah, Ambekmu ki lho. Kowe ki tak swampuk basa kowe kok iso. Lah wong matane iki balang kena mataku. Iki balangan gantal Mas, bandem nganggo suruh. nah sesuai aba-aba MC. Ora nganggo suruh. Suruh gak enek, ganti gedang. Mbok digani boto. Oh, njaluk boto. Aja. Wong dilulu kok Lon-lonan pripun Mas sae nggih? Apik gregele apik. Mbok. Oh. Temune kapan iki? Kok ra
Temanten kawis singal repepeh. Nek kok aku deh. Saya nggih. Saya kayak dalang gini. Lon-lonan Denira Lumaksana sang pujangganing daup Iya. kepareng hangucap mantram sakti kidung rahayu. Wah iki. Gonggo trigonggo durga mendak kala sirna. Heeh. Assalamualaikum salam tebok bosok liak-liok kalih asem. Ilang saking Sukerto ilang saking Bilai salam. Tolak balak iki, tolak balak. Tolak. Hilang balake. Wis tolak balak. Ora balak Mas. Tolak balak. Mantene adus. Lon-lonan Denira Lumaksana sak ngandhap pripun Mas? Sae. Tarup agung temanten yuni diberkah pangestu sumungkem wonten wale tak glito ndasmu kowe engko wale berkah pangestu sumungkem temanten Sing kuwale sungkeme iki lho. sing sungkem ki manten wedok Aku ya wedi kualat. lah kok iso Wong biyen sing nyunatno kene kok. oh Bektin aku. ya ora apa-apa manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri sanalika temanten putri hangidak punang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitan sanalika Aduh, cuk. alah lah kok terus deteng Lah iya. piye Nyapa rasane piye? kon delokne lho sinden Sik ora iki. piye teko Pak Lurah ka lho pripun Pak Lurah. Tulung sampe delone Pak Lurah. ngapa to Dol Tak kon delok Pak Lurah iki. Heeh. Cek apa ora? lah suarane piye to muni mak tus ngono. coba jajal Pak Lurah sing ndi kok iso kan sing durang kalau Pak Lurah Pak Lurah. Nah, kari siji. karek siji Iya. yo kon ngideki Pak Lurah pisan to ben Lho. Ya ora kena dinggo iki kok. kene Balik. minggah madyaning Sitinggil Binaturata Ah. Sang Narendra Buddha Arisa juga Nah. kawis tinggal gandul Nah iya. Amit-amit jabang bayi. Ngempet loro iki lho. lumaksana gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sastra Tangan minggah madyaning Sitinggil Binaturata temanten Sik putri wale, aku sing gandeng. oh laku rono laku manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD Manten anyar kok. lah manten anyar penyakitan ngono kok iso Pak Lurah, nyapa enten kamar kosong. arep apa? apa Lho wong bar manten anyar ya langsung iya. gegandengan asta temanten sarimbit pinunggel gamelan Lokananta hop sah dadi manten Sah dadi manten. Mosok Mah aku. Lah, Mah ngapa, Cak? masa Gundul, bojoku Cak? kaya ngono. wis ngerti karo apane Iki nih, sirahe. lho ora ngerti Ro ngerti kasiate. Napa? kowe ora ngerti khasiate ndas gundul to? Apa? Tak dudoe bengi iki. Apa? Khasiate ndas gundul kuwi nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. mbok kapane Dol Ya diusep-usepne. sampluk basak kowe kok iso tetembangan ayo nembang Nembang. penjenengan apa Mas Mondol sing gandrung Ayo. Mas Mandal. Oke. Gandrung. Iya. Bojo. Arase apa slendro pelak? Apa Mas? Mumpung pelok. Wedeh ngomong pelak iya. ora slendro ae to apik slendro kok slendro ae lho Lindro. slendro lho duwe campur sari Bagong apik slendro Tinggal lindro Mas. weh hebat tenan diagem to blangkone iki Blangkone ditukane larang-larange dienggo. sing besis ora Engko rasane piye mau aku ya, Mas? Manten anyar mesti rasane mau wae. Blangkone kuwi lho. Nah, ngono. Apik kuwi. sane mboten klodo ngeten lak kaya Buntadewa Kyai Werkudara. nah dan Ayo.
sinebut ngono kae ya kena. Sembarang wis ayo. Sembarang. Sinebut pahlawan putri. Edan tenan. Suarane apik, Mas. Apik. Raine sing eleki. Nek pengen apa ya dicet kono. Lem apalan pirang dino, Mas? Hah? Lem apalan pirang dino? Ya wis enek 3 tahun. Tak kira 2 dino, bae malah 3 3 tahun. tahun ra apal-apal aku. Ya. Ayo. Sriuning mustika Tuban. Semangat tekan loja-loji iki lho. Dula joli. Sri Huning Mustika tu. Marahi. Ora. Arep marahi. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe Mboten Pake, mboten. Aku wis hafal. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Oh Tuban kaya Tuhan iki lho. Tuban lho. Wong Tuban yo anu nyembah Tuhan. Bener ya. Jan, kok omongane kok lunyu men Ratu Tikus iki Jan. Bendina mangan lumut ben lunyu. Ketoke blangkone kok kurang forem tengah jeng. Oh iya. Ngeten sae niki. Niki nek iso mudan-mudanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Lho. Yo lagi roh bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah, bapak gantenge kaya kene. Wah, kemayune. Kemayune iki lha. Alah, rumangsaku. Alah, ora enek sing ngene. Ora dienekne. Kok ngene lho? Ora. Kok ngenekne to. Rumangsaku. Terus. Duk gong prang. Dok pranggung. Duk pranggung. Marahi ya. Ora. Lho sing bener ngono kuwi yo. Melok marahi. Ya ora. Tapuk ngene kok. Lho. Tapuk ngene lho. Ngene lho, tapuk. Tapuk ngene lho. Oh, ngene, Ding. Iya. Duk pranggung bojone gara. Ngebela. Bebelo. Maraine sing gandrung piye? Enggak wis ya. Gandrungo nek pengen Ora. mau disilah ngono. Ganteng ra ndek pacar ngono. Awakmu iki. Aku. Kae lho rupane ganteng randang payu-payu. Nek karo kowe wajahe piye to, Dal? Yo mirip to jane. Kowe karo Akbar? Mas Mirip. Akbar? Mirip. Lho jajal jejer. Tekok karo penonton ya. Iya ya tekokne penonton jajal. Ngono masa jare biyen laire kembar. Ah. Pripun? Jajal. Tekokne. Kowe wani buktene nek ganteng kowe. Wani no. Jajal tekokne masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun bapak-bapak? Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon kok disauri. Lacang urung takon kok disauri. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Akbar ganteng pundi? Mosok ganteng Akbar. Kowe penonton kono Iya lho, suarane Akbar balen lho. nang sebelah kono lho jajal. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Padha kaya lho nyauri padha. Oh sing mune elek wis ditok-tok. Sing elek Kono Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kula karo Mas Akbar ganteng pundi Pak Lurah? Padha kaya. Oh padha bagus. Pak Lurah iki jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok. Balik perkara anggarane to iki. Perkara anggaran kok iso. Oh alah. Melem aku bae ming sing kena dinyang aku tok. Ah, Ayo teruskan. teruskan. Bebelo. Bebelo.
Wiratmaya. Sik, dipasne. Bebela. Lah. Kowe iki digenderi lho, Pasne rada cedak. Rada nyedak karo gender, rada gender. Bebela Wiratmaya. Pinter. Pinter lagi. Tanwurung Marai nek. ora. Tanwurung Sri uning gundul. Gugur terus dipotong rambutnya, tadine gundul. Oh iya. Terus Dadi kusumaning bangsa. dibacotke nggih, Mbak Mela nggih. Dawane napa nderek monggo. Monggo. Langsung gawane mawon mboten napa-napa. Ya. Yuk buka celuk, monggo Mbak Mela. Oke. Sri Uning mustika tuban laku tresna yang sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya mandir Sri Uning katan rayi
Modele kok wis nyepak ngene lho maneh. Halah. Pripun Mas Akbar sampean? Astabrata menurut Mbak Vela kompak ya? Ah, kompak Pak. Oh ngene kok kompak iki lho. Lah napa? Astabrata iki ketok kompak, iki mergo kan main bareng. Nek sendiri. Jajal nanti Nek dites sitok-sitok umpama ditus, Heeh. dites. Terus mie ayam mau piye? umpama dites sitok-sitok apa ya mungkin apik. Wani, panggah wani Astabrata. Tenane. Heeh. Kediri kutane lho Mas. Sing dadi bukti lan kenyataane. Kebo sapi sing digugu. Keluane Nek menungso entute. omongane. Omongane ding. Iso. Agak iso aku. Cak kampret iki pancen. Yo, terus. Niki umpama kula tes angsal nggih. Angsal monggo. Tolong untuk yang penyaron. Oh, penyaron. Penyaron sik no tak dhisikne no. Ya. Penyaron berapa itu? 4. 4, oke. Suwuk ini tadi. Suwuk ini tadi suwuk seragenan. Suwuk seragenan. Oke. 1 2 3 ya. Ya. Weh. Ya percaya. Nah, yang percaya aku. Sabrata. Lho sing bonang kok cengengesan ini. Iki pare dudu janganan kok malah. Nyambut gawe ora dolanan. Lho, Iku wae kan sampean sing nyaron. Saron wis. Genti pembonang. Lho, nyepelekne pembonang apa? Lho, boleh coba. Riwok mutak sing bar. Apa ki bonang bareng apa bareng? Berdua no. Oh, berdua. Ya wis. Berdua bonang. Ayo, Suwuk seragenan. maneh. Dihitung, Mas. 1 2 3 iya. Hebat. Kok ya iso ya? Lah iya. Sapa Pak, sampean masuk sepuh yo melu lho, Pak. Gambang. Gambange melu lho. Masa gampang ya mbok tes? Loh, kudu dites. Oh, jangan-jangan kok tuwek nunut cah nom-nom tok. Lho. Dijajal dites no. Dites lho. 1 2 3 Ya. ya. Hebat tenan. Modelmu ki lho sing rebab kok terus ndingkluk ae kowe. Ya rebab barang iki Mas. Ketoke minder ketoke. Minder jelas gak iso kowe. Nek delok irengmu jelas gak iso. Pokoke nek bengi iso, lanjut. Lanjut Nek gak iso. gak iso. Langsung pecat saka Sabrata. Langsung. Lho, sik to bose sapa? Sampean. Lah ya kok iso mecat sing mecat tok sampean. Anu dikongkon Pak Mubarok. Ya. Nggih. Satu. 1 2 3 iya. Ya. Piye? Yuh, marai ngrungokno rebabmu luwe. Enek sing urung kita, enek sing urung. Sopo? Siter. Ah, siter. Lho, Mantap. siternya ya dijajal. Siter yo dijajal, sapa Oke. ngerti kok. Termasuk gamelan lho. Mas. Astabrata kok tolak ukur sapa? Piye? Tolak ukur. Ya tolak ukur. Dak nih. Badak. Ini Astabrata, Dik. Astabrata kok Tabrata. Tolak ukur. tolak ukur. Ayo, Yo. siter. Tuh 2 3. Ya. Kecing. Cing manis ya. Lho sing ngempel kok malah ngapangop. Mosok ngempul barang Ngempel dupeh tutupan gayor ae rumasane kene gak roh ngono wae piye. Tetep dites. Dites sing ngempel. Bang. 1 2 3. Ya. Ayo. Sesuk lah melu. Lah kok sesuk ra Sesuk melu. nek di, sesuk Sesuk nek di. prei kok. Sesuk yo renang dindi. Hebat. Percaya kalau Percaya, ternyata. nggih. Wah. Astabrata memang menjadi tolak ukur. Makasih Mbak Vela. Mbak Vela. Dipersilakan. Kersane